Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin walladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, usini wa usikum bi taqwallah faqad faza al-mu'minuna wal muttaqun wa hasbu qala ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wattaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsu ma kunta wa ati sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Alhamdulillah, saderengipun kula ajengaken aturaken pembahasan kita punika. Nyuwun biasanipun mriki ginakaken basa Jawa napa basa Inggris Pak? Inggris. Campur. Sampai naik ya. Mesti murah palur. Ada kurang. Ya alhamdulillah. Yang ngapunten nabi kula di napa ya? Dilungguhke dilungguh kok ngerati ngormati men. Kenapa lagi kula lungguh ya tadi pun mejane rati cendek rati. Insyaallah wal paringi dipamitan memang insyaallah ini boten ateges nurnyakan perannya kan. Awet hingga mengenai semula menika nggih guru-guru kula sesepuh kula ateges yang dipun untuk kawarsa guru kula gila sebelum mutang atas turun dan kalau atas dengan agama ini lihat beliau. Ya alhamdulillah kembali kita panggilan kita kesempatan tamu kita dari Allah kagem niataken lan kagem jangkepi raos syukur kita dengan sanipun Allah Subhanahu wa taala. Dari pun kita nembe nyiapaken jawaban ingkang paling sae wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awalnya itu wonten persidangan agung. Wonten persidangan agung, wonten persidangan agung, wonten ing padang mahsyar, wonten kahanan ingkang napa istilahipun yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Allah paling gambaran yang menika. Yauma yafirul mar'u min akhi. Terus menungso menika pun do mlayu boten gagas kaliyan kanca kaliyan sedulur. Wa ummihi wa abi. Nama mulai datang konco lan sedulur, wong datang ibu lan bapanipun ugi pun boten gadhahi peduli.
wa sahibati wa bani. Napa dateng ibu lan bapanipun, dateng garwa lan putra-putranipun ugi boten gadhahi peduli. Kita saged bayangkan menika kahanan ingkang sangat-sangat tintrim. Mungkin kita emot gempa Jogja. Niki harus betul nggak? Harus. Ya binalikan itu mau boleh nonton, kenapa kita tidak ada? Dan medal saking kriya pun boten peduli gitu. Mbuh sing digawa napa, mbuh sing dicangking napa, mbuh putrane sing bubuk ten jero kamar, garwane sing ngirahi ten sumur. Ingkang kepikiran namun sing penting selamat. Nah, wonten kahanan yang menika kita badhe dipujidan dening Allah Subhanahu wa taala. Kita badhe pikantuk pertanyaan ingkang dalusipun an umrihi fima afna. Umur entek digo. Detail, teliti, jalaran Allah Subhanahu wa taala, innallaha latifun khabir. Jalaran Allah Subhanahu wa taala ada sifat dan ada kekuasaan, kemampuan latifun khabir. Zat ingkang maha lembut lan zat ingkang maha teliti, maha detail. Kata bila dalu punika kita mangke badhe menyaksikan wonten dalipun dinten yauma yajma'ukum liyaumil jam'i dzalika yaumut taghabun. Dinten menungso dipun kumulaken lan dinten dipun nampakaken sedaya tumindak ingkang nate kita tindakaken. Jadi kita punika nate rawuh wonten dalipun acara samuan walimahan ini sedherek lajeng mantenan kita dolan gitu diputerke acarane ya gitu. Lah kita kesutin neng ngarep dhewe pas ngantuk. Pripun? Niku mesti kita ngendikanipun ya Allah, kok ya diedit sik. Genah iki pakliku barang lho. Disuting pas ngantuk kok ya ora di edit. Niku ngrasaken ningsem deripun ya. Ngrasaken ningsem. Lah hasil syutinganipun Allah Subhanahu wa taala niku komplit. La yughadiru saghiratan wa la kabiratan illa ahsaha. Boten-boten perkawis ingkang alit, boten ingkang ageng hadis daripada dipun katenaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lalu sebenarnya lenggah kita rawuh kita oleh sebatan kala punika minangka tandha yakti amrin anggen kita ginakaken yuswa paring Allah Subhanahu wa taala kita saged paring jawaban ingkang paling sae. Dan iktasipun syukur dan nikmatipun Allah menika menika. Daripun tasrifun nikmat alih wa ginakaken nikmat cukup kalian dipun usahakan di Allah Subhanahu wa taala. Lajeng kulo nikmatin la tuqaribun Allah subhanahu wa ya balian nikmat menika nuntut tambah ros caket dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi nikmat ingkang kita tampi saking ngarsanipun Allah kok boten dadosaken tambahipun ros caket kita dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala bahaya baliyatun iku badhe nuwuhaken musibah. Tapi Allah Najibah Nabi Sallam tentang saya menjawab kalimat dan kita Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menungso ingkang paling kulo menyakiti Allah Subhanahu Wa Taala kita ingkang paling dipunagungkan dengan Allah Subhanahu Wa Taala pramila mboten pantes menawi Rasulullah kita bandingkan kita padaaken kalian kita saja sipun Rasulullah menika maksud Rasulullah mereka Nabi itu dari zaman Nabi Adam itu satu pun serat dari Allah Subhanahu wa taala.
Nabi-nabi salajengipun iku mesti ngabaraken mangke akhir zaman menika badhe wonten nabi kang diputus sampun apa. Karena boten pas boten pantes menawi ngantos kita menika menyamakan Rasulullah Muhammad sallallahu dipun padhaken kaliyan kanthi kita. Rahimahullah salajengipun niki kula boten badhe pamer julid niki. Niki nilainya pinten niki? 650. 650. Niki kagem bika pemanggihan menika. Niki menawi kula tingali jamaah wonten Nabi kula film kita pun boten Tuhan niki. Mana saya boten butuh. Kan gambar iki boten butuh tapi yang setengah amalan apa bukan. Saya butuh dulu ya. Oh tak saya. Dia mungkin juga bapak dulu ya. Dari mana? Kita dipun paringi kanugrahan dening Allah saged lenggah rawuh wonten majelis ilmu adalah Allah. Dia ketika Imam Hasan Al-Basri rahimahullah ketemu sedulur, ketemu sederek rencang. Lajeng kita dipun paringi seserepan, kita dipun nasihati, dipun imutaken kalian perkawis akhirat. Dipun imutaken kewajiban-kewajiban dari ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Iki kan Imam Al-Basri rahimahullah. Menika langkung kula remeni, kula gandrungi, kula kangeni tinimbang ketemu sedulur lajeng dipun paringi segenggam dinar. Insyaallah. Segenggam dinar itu uang yatra bahanipun saking emas. Setunggal dinar menika nilainipun sami kalian nilai emas 4,25 gram. Itu setunggal dinar. Nah kalau kepengen menawi emas menika sak gram itu pinten nggih. Sing remen emas itu bapak napa ibu? Oh ibu nggih. Sak gram itu pinten Bu? Emas. Sak menika pinten? 700 apa 100? 100 malah. Kita ada boten nanti membahas emas ini. Iya. Pun dipun gamel 500 semua nggih. Colke nggih 500 nggih. Pun colke nggih. Colke nggih. 500 saben gramipun. Berarti menawi sekawan 0,25 graman berarti setunggal dinar itu 2 seperempat. Menawi sak genggaman kepingan dinar itu masih ada lagi. Sak genggaman kita niku sedoso saged boten? Saged. Pun kan sedoso. Berarti 2 seperempat ping sedoso pinten kan? 22.500.000. Niku ilustrasi niku. Kita badhe mangkat pengajian dicegat kancane nanti di pengajian rasa tak kei sak yuto rasa mangkat pengajian. Mangkat boten? Lo yakin jamaah tampil profilin tetap mangkat, duitnya dijalur. Cerdas kan gitu. Ini kan lagi nilai dengan nilai akhiratku, masya Allah. Nggak dikatakan mana pasti aku ketemu sedulur dielingke kewajibanku ngarsane Allah, dielingke masalah akhirat, dielingke malah masalah selamatan dengan akhirat. Kuwi luwih tak senengi tinimbang ketemu sedulur terus mulih disakoni setengah. Mungkin
kita kok kita dari pati nyanda. Terus bayang kita terpilih oleh Korea setengah gitu. Nah, Rasulullah mendikatkan pilih. Yang mungkin kaitan pun kajian sama apa? Non saya belum bertiga judul tadi, judul lamun keluarga sama apa? Yang Rasulullah nanti jam 12 itu sudah rampung. Terus saya begitu. Ini kalau kayak judulnya apa dan lagi? Dan lagi kan batas itu bahasa. Lalu pun kok nilai akhirat ini kok orang pun luar biasa. Jalanan ya Allah tabaraka wa taala li ahlina ahwana adaban. Wonten hadis ingkang hadis menika pun serat wonten ing kitab Fathul Masjid. Wonten ing kitab pun syarat dari Syekh Abdurrahman bin Hasan rahimahullah. Beliau mendikatkan hadis menika dengan Rasulullah SAW. Allah datang salah setunggalipun piyayi ingkang mlebet wonten ing neraka. Ahwana adaban kahananipun pikantuk siksa ingkang paling enteng. Napa pitakanipun Allah Subhanahu wa taala yang nyemplung neraka pikantuk siksa ingkang paling enteng nakanipun jalaran lirku ginakaken kesempatan gesang oleh alam donya dipun suwun taat dhateng ngarsanipun Allah mboten taatipun suwun galehaken panggesangan akhirat kebliduk kalian kenikmatan dunia yang sifatipun namun sementara sehingga akhirat dipun kiwakaken dunia dipun tengenaken padahal kahanipun ahwana adaban pikantuk siksa ingkang paling enteng dipun dawuh dening Allah Subhanahu wa taala kalimat lau kana lakat dunya lau kana lakat dunya wa ma fiha wa misluha ma'aha. Luar biasa nih kalimat itu di sisi lain ugi melahaken dhateng menungso menika sak sugih-sugihipun menungso menika boten saged kados sing dipun aturaken dening Allah menika lau kana lakat dunya wa ma fiha yen kowe dhewe ning dunya urip mungkin duwe dunya lan sae sine wa misluha ma'aha lan sing padha karo kuwi daripun boten namung siji perkara kalih ya kagungan dunya lan sak isine kagungan dunya lan sak isine berarti niku yen kiai gede sawah wit ketan yang rejo nganti laruan gone sapa gonku wong duwe dunya sak isine gitu palur lasa gone sapa gonku jadi palur lasa iki diparingi dengan mana turun sapa sing ngekek kan maju niki lho nggih lha Allah mboten ngantos pol-polan saestu lau kana lakat dunya wa fiha sapa ben ning urip ning donya kuwi duwe donya lan sae sini lha pengen nopo kemawon saged jenis bondo apa wae kagungan ngeten pun jenengan donya sae sini ajeng nopo kemawon mboten Mbak bayar wa misluha ma'aha lan sing padha karo akun tamtadiyan dia Allah dan akun tamtadiyan dia
Ini gue jaminan gue selalu sampai neraka karena bocor nih. Oh lu nahan gitu. Masya Allah. Walaupun ini, tuh anak saya sini pun wonten aji pun dipun banding kalian siksa neraka sing paling enteng. Lah iki terus sing dirasakan di masalah Basri. Saya apa dikatakan ketemu sedulur dielingke babagan akhirat, dielingke babagan taat ning ngarsane Allah, luwih tak senengi tinimbang ketemu sedulur luwih bisa ngoni 2.000. Oh. Saya kira ini Pak. Loro-loro ini alhamdulillah. Pandemi penulis sangat Manikian pengen nulis para takmir pengurus yang pengen kita pengajian itu kata sing derek pun mungkin bar ceramah mulai nah ini terus betul terus itu baru saya diumumkan wis padha-padha pulang pengajian itu mau mulai loh lembaran hambang oke sampeyan ya ngono ya soe ngoten ya coba sampeyan teko buku saestu mulai disutur lembaran dulu gitu ya tetep yakin gitu yen mboten ketantu jenengan cobi mawon nah sehingga nanti mereka perlu ganti salihah ditawari ganti kata-kata puji dan ngarsain Allah Subhanahu wa taala. Dan subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaihi. Karena Allah sampun ngendikaken wal baqiyatus shalihah khairun inda rabbika thawaban wa khairun amalan. Tapi amalan-amalan yang kekal di shalih adalah lebih baik pahalanya di sisi Rabbu serta lebih baik untuk menjadi harapan. Terus amal-amal soleh itu tengasanipun Allah mungkin sing kita jagakan. Yang sing teng samping iki sing saged dijaga bener. Oh, iki mungkin pemane Pak Jokowi ndikake wis saiki atusane ku gambare ora Soekarno Hatta, ini gambarnya ganti Pak Jokowi Ma'ruf. Nanti pun betul maju ya. Nggih kan? Nanti. Riyen kan sing saya ketahui gambarnya Pak Harto mesem gitu. Saat ini pun betul mesem. Iya, mau dikubur Pak Harto mesem. Terus ngawali mendengar itu. Ayo warahmatullah. Ya saya mau dijamin lagi. Khawatir ini subuh dokter lagi. Jam 9 kira seberapa? 5:30 sampai betul nomor yang lulus berapa tahun mungkin? Lumayan. Nah ini kita kemudian fakta pernikahan, fakta berkeluarga ini paling wonten sekawan perkawis. Awit kalau dipengertikan wonten Arafah mereka wonten sarana layanan konsultasi keluarga. Jika hari pun kita terus ngertos saged dimulaken masalah keluarga itu jadi namun akhirnya pun kantun mungkin yang badipun kebantu menyelesaikan masalah itu ngeyel nopo mboten yen ngeyel karo kesuwi ngeyel itu lipun seripun pengen konsultasi ning menawi dipun paringi solusi niku endo mboten mboten pengen masalah dan rampung rampung nyoba. Nah, pramila alhamdulillah tadi mboten karena statusipun ini wis kawan juga bersama saja mangili paling gambaran dari kita. Kita sampun napa
bangun balaismo pun langkung lami saking kula pun patan menika nggih. Nek mari ngoten nika dados refresh ilmu agama dari pun tambah simpan pendidikan. Sebenarnya keluarga utama pernikahan mereka merubah status pun benar. Laki-laki dados suami kan tadi, perempuan dados istri. Nah, pramila kan mangke berubah status itu tadi pun sadari suami itu gak ada hak, gak ada kewajiban. Istri gak ada hak, gak ada kewajiban. Ini yang bagian dipun janji Allah Subhanahu wa taala, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki niku imamipun, pemimpinipun kagem para istri. Nah, sehingga wonten suami niku niki napa nggih? Simpelipun suami niku S menika sungguh-sungguh nggih. S-ipun sungguh-sungguh. Punene usaha. Sungguh-sungguh usahanipun apabila M-pun pemimpin, ini pun istri. Tentu seorang suami itu baru dikatakan suami menawi sampun gadhahi kesungguhan usahane nalikanipun mimpin istri. Mimpin mengke nggih didik ngarahaken nafkahi menika mimpin. Itu suami. Lajeng istri ingkang dipun pimpin ingkang dipun pimpin dados makmum. Pramila istri niku ingin suami tetap rajin ibadah. Ada nggih. Tentu menawi pengin disebut istri, nggih jangan sampai ampun ngantos ibadahipun suami kendu. Napa jalaran kebebanan istri. Karena kasus suami terbebani oleh istri. Sama lagi. Dari pun Rasulullah dikatakan pilih ciri wanita salihah menunjukkan tidak naduraina ilaiha salat. Menarik kemudian kagumipun niku yang semakan. Yang semakan. Paribasanipun nyawang bojo boten dimasake berwareg. Boten enem. Nggih. Ing semakan boten namung penampilanipun ning tandan gawe niku. Pramila yang sepuh kita purun asring ngendikaken wanita menika wilayahipun dapur, sumur, kasur niku leres. Boten merendahkan derajat wanita. Leres. Dapur itu kaitanipun kalian urusan masak memasak. Urusan masak memasak. Betapa repotipun menawi kagungan garwa maupun saged masak. Iki insyaallah ibu-ibu sampun prigel masak nggih. Prigel boleh. Masak gojek. Online. Gitu. Lajeng sumur nek kaitanipun kalian kebersihan. Lajeng kasur nek kaitanipun kalian kemampuan komunikasi. Terus rata-rata masalah keluarga niku rata-rata napa nggih buntu wonten komunikasi rata. Terus kalian sing konsul menika ibu-ibu pun kata-kata ngaturaken kaitanipun kalian garwanipun menika menawi kita mulih lah bapak saged dipun hadiraken menika mboten angel sulit. Nah yang sulit itu berarti kan enten komunikasi boten ya nyambung. Mungkin masalah boten nyaram-nyaram. Iya terus merubah status. Niki mungkin wonten ceritanya apa ya begini. Ini kita singkat-singkat buat. Lajeng pernikahan itu membuka tabir rahasia. Puniki kena. Sangat yen nuwun sewu sangat yen pun kenal. Paribasanipun bojomu
kon dito barang kritis. Mau barang kritis. Pun adu kritis. Kayak napa Bapak? Iki wonten panjenengan. Oh, lah alhamdulillah. Itu berarti wajib Kristen jalaran di kaulinan ya gitu. Meeting terus jalaran sama kurino gitu. Napa mboten enten liya? Oke, cara dianto pikantoipun adu tritis. Niku tetep mengke wonten rahasia-rahasia ingkang badhe dibuka sak sampunipun angkot nikah. Saged kebaikanipun ingkang saweg boten kita mangertosi. Saged ugi keburukanipun ingkang saweg kita boten mangertosi. Nah, ngaten menika deripun masing-masing kedah siang. Pramila kuncinipun S2I. Ngeten iki. Kagem napa nggih? Supados mangke menawi terbuka tabir rahasia menika boten dadosaken masalah mengenai keluarga. Jadi wonten keluarga muda nembe kagungan bayi anyar niku sing lanang niku senenge guyon. Sing lanang senenge guyon, ning sing putri modele serius. Jadi nah sekalipun enten kagungan putra kanca panjenengan sami tilih. Bayi ditutur ruang tamu. Dituturke kanca-kancane sami ngomong karo lho. Sawang awakmu ki kok anakmu kulite ireng wae ya. Niku garwane sing krunten mburi niku nangis. Kok yo telah temen anakku diemper-emperke. Aku tur dipamerke ngarepe kancane juku. Niku janjenipun maksudipun sing kagem menika guyon. Nek gandeng sing putri niku modele serius. Bar tamune kondur mlebu wis manis magep dadi rami. Iki lho. Terus wonten rahasia ingkang kebuka akhiripun ngaten. Awit nggih interaksi dalam 24 jam kalian sekian waktu itu mboten akhirnya mboten wonten ingkang saged dipun tutupi. Mungkin semula jadi mboten nggih Jaga sithik, tapi akhiripun ditutup badhe kebuka. Lah pramila rumusipun S2I napa sabar, syukur, istighfar. Menawi kebuka kebaikanipun alhamdulillah, kaya bojoku ora mau sing tabah yang bae luwih apik, luwih pinter. Nggih. Lajeng sabar. Nalikanipun kebuka perkawis ingkang boten sae. Lajeng istighfar, saling memaafkan. Ngoten nggih. Pun nek mereka mangke terbukanya tabir rahasia pernikahan itu boten badhe terus masalah. Lajeng nomor 3 membangun kesadaran tanggung jawab bersama itu pernikahan. Jadi pun menjaga keluarga dari neraka dan membawanya masuk surga. Ini tanggung jawab bersama. Bapak kali ibu sedaya anggota keluarga menika sami tanggung jawabipun. Masyaallah. Ngantos Rasulullah menika ndongaaken rahimar rajul. Dateng piyai kakung istighfar wudu wonten ing wekdal dalu, lajeng mendhet toya wudu, lajeng nindakaken salat dalu tahajud ningali garwanipun tasih sare dipun gugah.
Boten tani goleke banyu dikepyuki. Ampun digerujuk. Dikepyuki. Jadi menawi wonten bapak ingkang aktivitasipun ngaten menika lebet bapak ingkang pikantuk donganipun Rasulullah rahimar rajul. Suami ingkang pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten tanggung jawab bersama. Koswangsulipun. Nggih, koswangsulipun. Wonten ibu ingkang seorang istri bangun di malam hari ambil air wudu, sholat, melihat suami masih tidur, ambilkan air, dipercikkan air di muka suami. Duka betul Pak. Nanti dipraktekin. Sehingga tangi Masya Allah. Jadi, ini yang pun kadang ngadirakan sama mereka menawi wonten aktivitas tanggung jawab bersama. Sing kakung, wong rumiyin tangane sing putri, kasawangunipun kan putri umur rumiyin bangunaken ingkang kakung. Masyaallah. Kalau menawi saged dipun wujudaken sama wali mangke badhe Allah Subhanahu wa taala ada pada insyaallah. Lajengipun bilih panjenengan ke perjalanan mengarungi samudra kehidupan. Dasaripun ngaten kita. Sehingga butuh bahtera, butuh baito, ngaten kita, butuh perahu, butuh kapal. Nah, pramila perahu kapal menika supados mangke lampahipun saged sedeca jenenge mlakukan laut samudra itu mesti wonten ombakipun. Menika nyebutaken dhateng kita bilih keluarga menika boten badhe sepi saking masalah. Nggih, boten masalah kali pasanganipun. Sok masalah muncul saking putranipun. Kita pasangan bukan masalah, putra bukan masalah. Muncul saking wong tuwanipun. Wong tua bukan masalah, putra bukan masalah, pasangan bukan masalah. Kengoro tuwa. Pun wong tuwa sae, wong tuwa sae, putra sae, pasangan sae muncul saking sedulur. Mungkin sedulur saya muncul saking tonggo. Ya ini, kan tadi dan mungkin tonggo bukan masalah. Muncul saking konco. Konco sakit konco kerja, sakit konco dolan, sakit konco aman, konco nekeran. Nah, pramila Allah ngaturaken supados bahtera saged terjaga kerasnya hantaman gelombang niku. Terus mengke saged dipun permasalahan keluarga niku mengke wonten ingkang awal, wonten ingkang pertengahan, wonten ing ujung-ujung masa keemasan pernikahan, usia emas pernikahan. Terus menawi masalah menika tubuh dipun apa? Allah menika meresakaken badhe ngangkat nilai kemuliaan keluarga kita. Dipun nggih lare sekolah niku ge munggah kelas mesti dipun paringi ujian keisukan. Nah sepanjang kan naik keluarga kita kan lebih wonten masalah niki kita Masya Allah iki keluarga awake diunggahke ke kelas libur mboten nipun. Nek kita nusa kita pahami rupi ampun ngantos iki masalah keluarga ora rampung. Niku berarti munggah kelas niku sansaya
Mungkin insyaallah. Nah, sehingga kalau ngaturaken ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis-sabri was-shalah. Iki wong sing padha iman, njaluk pitulungan oleh ngarsane Allah kanthi sabar lan salat. Sabar lan salat. Sabar anggenipun wonten ing dalam ketaatan dhateng ngarsanipun Allah. Perlu kesabaran lan taat dhateng ngarsanipun Allah menika perlu kesabaran. Ya pinun sewu. Kita saged tansah rawuh wonten ing pengawasan menika boten sabar boten mungkin lho nggih. Ngerti mungkin awalipun mungkin niki cenderung sudon apa nambah. Awal-awal semanten iki napa kan riyen atau seperti semanten iki. Aceh nggih. Istiqomah alhamdulillah. Niki lho. Kadang napa kadang ketaatan butuh kesabaran. Mungkin enten sing mulai ramangan iki butuh sabar memang harus lho nggih. Ramangan. Kok ketok enak aman ngoten gitu. Ini butuh sabar. Akan mengaruhi. Lajeng kesabaran wonten ing dalem nilaraken amisanipun Allah Subhanahu wa taala. Butuh kesabaran nilaraken amisanipun Allah. Kudunipun wong nilaraken awisanipun menika kadang saya disambangi koncone dijak mboten gadhah kesabaran ingkang kuat saged langsung malih. Lajeng kesabaran nalikanipun nampi pajo. Jadi pun sabar menika tetep kenceng caket dhateng ngarsanipun Allah. Lajeng kaliyan salat. Jadi pun apa kok salat menika dados solusi kan dipunaturaken Allah Subhanahu wa taala masyaallah. Kasus-kasus yang muncul Allah itu menawi wonten kasus keluarga niku menawi sing ngatur bapak niku mesti kan kita tangleti pertama kali niku ibu salat mboten. Niku rata-rata negatif. Rata-rata negatif. Salat Pak ning yen ditutur yen boten ditutur boten salate dan tek ampun dan tek basa kuwi katose kalau boten mati kan yen eling bidang yen boten eling nggih tek salate sing berling yen kok berkalian eling yen ngobrol ke salat yen boten eling boten salat. Mungkin ingkang rawuh menika ibu-ibu ya pun kita kanggone salatipun Bapak Ibu. Ngapunten. Salat napa mboten lho jenengan gawon kok ngapunten salat napa mboten. Rata-rata salatipun bermasalah rumit. Awit apa masyaallah nggih. Imam Ali bin Jabali ngendika, nalika salat niku dados sunduran solusi, kangge menyelesaikan solusi. Awit Imam Ali bin Jabali ngendika, bilih salat ingkang dipun tampi dening ngarsanipun Allah nalikanipun terkumpul padha. Niki mengke saged dados rumus kangge menyelesaikan masalah wonten kangge sangaripun ada. Kita saged nggih boten pun dasar konsultasi. Nah kita sampun ngertos rumus pengatur insyaallah mangke kami. Sebenarnya yang Imam Ali bin Jabali salat menika nalikanipun wonten hudul qalbi. Salat ingkang badhe dados solusi niku nalikanipun salat kita menika kita tindakaken kanthi hudul qalbi. Napa? Hadiripun mana? Terus salat Allahu Akbar niku nggih boten badanipun madhep kiblat ning manahipun madhep mall. Manahipun Allahu Akbar. Gimana Rasulullah? Saya janji jadi udah tak pengaji ya. Perjanjian Arabnya kesungguhan itu tentang pengajian. Berarti mereka manahipun boten kan? Jadi. Betul Nabi. Lajeng kang suhudul akli. Dipun tindakaken kanthi kesadaran.
sadar menawi nembe tindakan sholat. Sehingga mangke gerakan-gerakanipun penuh kesadaran tadi. Takbiripun ingatipun tentang Rasulullah sedekahipun sujudipun penuh kesadaran. Terus boten kanthi kelalaian. Sing penting gugur kewajiban boten. Tapi ngawi niku kudu akan dipun tindakaken kanthi tumak-ninah tenang. Takbiripun dipun makaken saestu. Tenang. Boten kesusu, boten kemrungsu. Lajeng ingkang sekawan kusumul jawari. Bekasipun menika ketingan wonten ing sajalinipun salat. Raos ajripun dhateng ngarsanipun menika ketingan. Biasane wong salat niku ketingan wae. Sorot matanipun tiyang ingkang salat menika ketingan. Pamidhanganipun tiyang ingkang salat menika ketingan. Menapa ingkang dipun dhahar menika saged ketingan. Tiyang ingkang salat menika ngantos ngendikan ing atos. Nah, menika liripun kagem ngrampungi masalah zaman menika sepindah kudulun qalbi. Terus menawi kita menika badhe ngrampungi masalah kedah mawi ati mboten mawi emosi ngeten iki. Kudulun qalbi. Kedah mawi wahyu mboten mawi nafsu. Niki kudulun qalbi. Lajeng sudul ati kanthi kesadaran dipun pampanaken sing tak adep iki istri, sing tak adep iki suami, sing tak adep iki anak, sing tak adep iki wong tuwa, sing tak adep iki para tuwa, sing tak adep iki tangga, sing tak adep iki sedulur. Sadar ampun ngantos dipun kebian. Oh iya, masing-masing menika butuh ilmu kagem ngadepi wong tuwa niku boten kalian ngadepi anak. Ya piye? Panci boten saged dipungkiri nggih. Tiyang sepuh ingkang sampun jumpa niku wangsul malih kados lari. Ikut niku pun dahar ngendikane derek. Niku saged kok. Yen tak rasa-rasake anakku sing paling gandeng iku kowe. Mbak Yu anggere karo sono ning ngaten iki jane Mbak Yunipun nggih pun paring perhatian. Nek saged tuwit tiyang sepuh dikaren jalan sampun jumbo. Niki yen diadepi kados dene ngadepi lare. Monggo sambat tae. Masalah. Iki lagi. Lajengipun kudu angkat. Sedaya masalah niku perlu diadepi kanthi tenang, ampun kemrungsu. Ampun kesusu. Masyaallah para Rasulullah niku wonten masalah ambil toya wudu salat. Ambil toya wudu salat. Bingung nentakaken pilihan pundi ingkang paling sae nindakaken salat istikharah. Lajeng iki usul jawari sedaya dipun selesaikan kanthi dasar ajrih dhateng ngarsanipun Allah. Kemudian insyaallah nuntun wonten masalah yang boten badhe rampung sedaya dipun selesaikan kanthi hadiripun mana kanthi kesadaran kanthi tenang pun sadaraken dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingatan ajripun oleh dalam menika kita badhe ngaturaken keluarga samawa menika keluarga perindu surga. Di samawa itu ketika bercita-cita surga. Terus menawi kita menika merembah keluarga samawa kok ning dibayangke omahe magrong mobile kinclong terus apa ya?
bojone kubure moblong. Nek sama menika kedah wonten cita-cita surga. Monggo griya makrum-makrum kepareng. Ning ingkang dadosaken sarana mlebet swarga. Enten lagi. Mobil kinclong. Ning dados sarana mlebet swarga. Garwa kubure moblong. Ini dados sarana mlebet swarga. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna 'alaihim min bab. Yaitu surga-surga Aden, mereka masuk ke dalamnya bersama dengan orang soleh dari nenek moyangnya, pasangan-pasangannya dan cucunya, sedang para malaikat masuk ke tempat-tempat mereka dari semua pintu. Terus kita kedah wonten cita-cita mlebet swarga sareng-sareng kaliyan dalu kumpul. Masya Allah. Momen kumpul keluarga menika momen ingkang luar biasa. Ya pilih dinten riyo dinten ingkang luar biasa, dinten kembalipun keluarga. Wonten yen riyaya pun bubat wonten arisan keluarga trahyang. Ngoten niku. Niku leripun kumpul keluarga niku sekalipun nilai kan sangat-sangat dipun arep jadi. Lah kemarin yang kumpul-kumpul wonten sama itu target masuk surga sekeluarga. Gitu nih. Walladzina amanu wa tabi'atuhum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa alatnahum min amalihim min syai' kullu imrin bima kasaba. Dan orang-orang yang beriman beserta anak cucu mereka yang mengikuti mereka dalam keimanan, kami pertemukan mereka dengan anak cucu mereka di dalam surga. Sanadyan to sedonipun pun terpaut. Terus makin menawi wiwit anak putu buyut canggah wareng udeg gantung siwur tebok bosok kaleh asem. Sedaya nderek iman kula pun pertemuaken dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing surga. Lho napa saged kenali saged jalaran benjang ten surga niku nami kita badhe dipun sebat kanthi benipun. Fulan bin fulan bin fulan bin fulan terus ngantos debok gosok kali asem setan. Ibu bahagianipun ibu bahagianipun sanadyan to putune anake mati nang Irian Jaya dikubur ten mriku, putune mati ten Sumatera dikubur ten mriku, buyute mati ten Amerika dikubur ten mriku, canggahe sedo ten Mekah dikubur ten mriku. Ning menawi wonten jalur keimanan dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala niku mengki kepanggih pun kumulaken dados keluarga besar wonten ing swarga. Masyaallah. Sehingga dalanipun mun namung sekedar awet anginipun emah-emah wiwit kaken-kaken ngantos ninen-ninen atut runtut kados mimi lamin kuno. Mboten namung ten alam donya ning ugi dugi wonten ing akhirat mlebet swarga sareng-sareng sak keluarga. Dan kami tidak mulai sedikit pahala kebaikan mereka. Setiap orang berkaitan dengan apa yang mereka kerjakan. Ayat ini menjelaskan di mana yang disebut. Putu ini pun saged ngangkat
pun saged ngangkat mungkin nuwun sewu tiyang sepuhipun tasih dijupuk wonten pangertosan babagan agami. Ning putunipun wayahipun canggahipun niku saged mudeng agami niku mengke saged diangkat dipun kan. Awit napa? Dipun tumaken dening Allah Subhanahu wa taala. Terus tiyang sepuhipun pamanipun nggih gandeng napa nggih? Tinarbuka manahipun sampun mendekati usia-usia senja nggih terus bacaan salat nggih pun boten pati ana gerakan salat nggih pun saged rubuh-rubuh bedang paribasanipun ning para putra wahyu dados tiyang-tiyang ingkang keimananipun dhateng rasanipun Allah Subhanahu wa taala sae niku mengke simbahipun niku kaangkat tiyang sepuhipun badhe kaangkat niku masyaallah. Sehingga wonten katingan Bapak Imam Al-Bayhaqi menika wonten tiyang sepuh ingkang kaget. Wonten tiyang sepuh ingkang kaget nalikanipun dipun angkat derajatipun dening Allah Subhanahu wa taala pun papanaken pangapambenan ingkang istimewa rasanipun Allah Subhanahu wa taala tiyang sepuh menika ya Allah jalaran menapa kula pikantuk pakurmatan ngenten menika jalaran istighfare anak putumu anak putu ingkang paham dhateng agami awit anak putu ingkang saged ngurangkan mangapunten tiyang sepuhipun menika menawi boten dipun bidhi agami boten mungkin. Nah, bila samawati ada kerugian nyata dijumpa pada saat itu. Fa'budu ma syi'tum min duni. Qul innal khasirina alladziina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah ala dzalika huwal khusranul mubin. Maka sembahlah selain Dia sesukamu. Ini ayat pun napa nggih? Nalulu dan tiang-tiang itu. Nalulu. Bae orang-orang musyrik dipun nulung dening Allah. Ning ngertenono ngendikane ya Muhammad sak temene wong-wong sing rugi ya kuwi wong sing ngrugekake awake dhewe lan keluargane ana ing dina kiamat. Terus sikap tebih saking agami, sikap tebih saking ngarsanipun Allah, sikap tebih saking pangibadah dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala niku liripun boten namung ngugaaken diripun piyambak ning kepara ngugaaken keluarganipun pinjen wonten ing akhirat dalika ala dalika wa khusranul mubin elino sing mengkono kuwi mlebu kerugian sing jelas. Terus kerugian nyata menika sampun dipun definisiaken dening Allah kanthi jelas. Nalikanipun arahipun keluarga menika boten mlebet swarga menika mangke pun yen napa nggih boten dipun caketaken kanthi agami niku mungkin tebih saking sama pun yakin lajengipun amin. Nah akhiripun samawa itu kemampuan meyakini dan kesungguhan meraih yang dijanjikan Allah. Yakin datang janjinipun Allah, surganipun Allah, lajeng kesungguhan meraih yang dijanjikan Allah. Tenanan saya tanganipun. Ya, yang napa ingkang dipun janjiaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lah pramila kaningaken menika Imam Ghazali dikatakan wonten jabut kabeh menika kan bisi datang menungso ad-dunya nahdun wal akhiratu nasihatun. Ad-dunya nahdun dunya kuwi ketok kes cetha wela genah ganti sodi cekel wal akhiratu nasihatun akhirat wijik dibayake. Iki pramila
Ya akhirnya sampai kita rasakan menungso pun himbau kalian, dipun hasung kalian akhirat itu boten dan gagek-gagek. Ini menawi hasungan dunia itu masya Allah. Dijanjikan bonus sekian nanti pun perhitungan. Ini akhirat. Allah ngendika Rasul ngendika rakaat fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Rong rakaat salat fajar luwih larang banget, luwih aji. Wonten ngarsanipun Allah tinimbang donya lan sae sinipun. Jadi kalimat menika dipun pamrentaken, dipun umumaken rong rakaat fajar salat subuh jamaah ten masjid. Niku nilaiipun lebih baik daripada dunia dan seisinya. Ya bi, niku disampaikan, dipampretkan, kinten-kinten napa nggih terus mengke masjid niku uyel-uyelan panakanipun salat subuh. Iwan, terus uyel-uyelan nganti ra ana sing elek, nggon. Mun kita saged bayangke, mungkin sing makan disebut biasa makan itu. Ning cobi kosok wangsulipun. Janji dunya ingkangipun katonaken iku lagi. Sapa sing mangkat salat subuh jamaah mulih diamplopi 50.000. Ramal ini kan Rasulullah ngendikaken. Sak umpama wong-wong sing imane lamis kuwi do ngerti sepira ganjarane salat subuh jamaah, temen do bakal mangkat sanadyan to besok. Ya ini kan gambarnya kan diumumke mulai salat subuh entuk amplop isine 1.000 itu lagi diundake. Jadi terus ditambah meneh sing iso ning sop pertama tambah bonus 50.000. Itu lho. Lo yakin mesti enten sing mboten mantuk bani sak. Wis perlu kene kok tanggone iki genah kok. Kapling kok kesane dijak kabeh. Iku wargane jak kabeh wis diundang usah ngarep di kebaki lumayan. Jadi adunya adun wal akhiratu nasi adun. Dunya itu gampang dipun bayangaken tak genahke ketok. Ananging ingkang dipun janjiaken menika Allah njenengaken wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat iku langkung sae lan langkung awet. Dari pun Allah ngendika karena menungso menika sing digoleki apik tur awet tapi jenengan berbarang ten toko mesti dipilih apik napa dan mungkin apik awet sapa ora ngaten gitu. Pilihanipun menungso pancen ngaten gitu. Lah Allah paring jawab wa ta'ala itu wala. Insyaallah sama menika kemampuan meyakini dan kesungguhan meraih yang dijanjikan oleh Allah. Jalaran menungso menika wonten kepinginan awet urip, ngoten lho nggih. Awet urip. Nggih ta? Wis umur 90 iki wonten crita nyata. Wis umur 90, watak putune ngumpul Mbah Uyut dijak ulang tahun umure 90 lilin sing disiapke 90 kasul pun Mbah Buyut mulai kan nyebul siji kalih didongani panjang ya nun sewu nggih kula cerita niku kok ya telah temen ngoten nggih wong wis tuwa umur 90 tahun kok nyebul lilin 90 dikempas, akhirnya mungkin kentekan nafas menghadirkan nyebul sampun ini mboten lagi tapi kalau 90 tahun kalau didongani panjang umurnya ya Allah pengen awet
lajeng awet sehat. Terus lagi awet sehat. Kalau menaik panggilan, ini pun sehat, alhamdulillah. Ya, pengennya awet sehat. Lajeng awet kan, nol, masya Allah ibu-ibu ini memang pengen pun, masya Allah jenengan kok terus. Kita awet nol terus untuk mulai itu mau soalnya kan 10 kurang. Awet nol. Lajeng awet bahagia. Lajeng pengen fasilitas komplit di tempat tinggal ibu ini masalahnya gitu. Aneh kasih nyata ibu dari Allah, mati itu sebuah kepastian. Tentunya ini kan. Mati menikah sebuah kepastian. Lajeng sehat, dia kadang sehat, kadang sakit. Lanjut, napa gitu? Rasanya pun kesan. Kadang sehat, kadang sakit. Lajeng awet muda ini, ning faktanipun kasihnatanipun menua tidak bisa ditunda. Kita salah dianto, kasingin terus di permat gen kita 6. Riyen Mbak Titik Puspa saniki Mbak Titik. Terus saya ngendikake neri gersang neri incak saged merancang. Oh iya itu ya. Terus nun sewu nggih. Jeroane kok boten saged dipun ngapusi ngoten nggih. Kasih diperpaken nggih jenenge pun sepuh niku paningan nggih boten permono niki. Lajeng dahar niku nggih yen pun atos-atos sithik nggih pun boten saged nikmati. Terus menua tidak bisa ditunda. Lajeng pengen pun awet bahagia. Ning kasunananipun gesang alam dina bahagia sengsara saling sapa. Eta nggih. Mboten wonten tiyang gesang alam dina bahagia terus. Pas angsane pun nggih susah terus mboten. Sini berganti. Lajeng fasilitas gesang menika tidak semuanya bisa. Omah-omah kasihnatanipun nggih tasih wonten ingkang saged dereng biasa griya status kontraktor lajeng bisa didapat tapi salah tidak sempurna. Ingkang kagungan niku mungkin nggih wontenipun kok kurang iki gitu enggak niki dipun lho kok jek kurang iki sifatipun besar. Nah, ramah menika pentingipun keluarga dipun arahkan sebatas merindukan surga. Niki mengintip dulu nggih. Kados pundi suasana kenikmatan surga kanan surga itu. Saya berharap itu pernah dikatakan inda mayadkhulu ahlul jannah yunadi munadin min qibalillahi subhanahu wa ta'ala. Itu nalika penduduk surga menika badhe mlebet surga dipun umumaken rumiyin. Pun paringi pengumuman. Bila suasana surga menika mangke ya ahlal jannah wahai penduduk surga innalakum antasyihu fala tasqimu abadan. Sira bakal sehat terus tanpa lara saklawase. Surga tentunya mboten surga sehat terus saklawanipun mboten badhe ngrasaken sakit. Wa inna lakum antahyaw fala tamutu abadan. Lan sira bakal urip terus ora bakal mati saklawase. Surga. Wa inna lakum antasibu fala tahramu abadan. Sira bakal nom terus ora bakal tuwa saklawase. Masyaallah. Ini tentunya mboten badhe saged. Namun perlu dipun terus kita rinduaken. Keluarga menika saged mlebet swarga. Masyaallah. Jadi niki dereng komplit. Menawi gesang terus boten sida
sehat terus boten sakit, nom terus boten sepuh. Niku yang dari yang sing nomor 4 niku sing kira. Napa? Bahagia terus boten susah. Awet yang urip terus jek susah niku nggih. Nggih boten enak. Urip terus sehat terus ning jek nemoni susah niku boten enak. Urip terus sehat terus enom terus ning sing manggi susah niku boten enak, sing manggi rekoso. Ajeng dahar niku sing kudu napa? Traktor kudu, garuk kudu, ngupu kudu. Nggih, nyebar winih kudu, ndhaut kudu, tandur kudu, matung kudu, nglandak kudu, ngerek. Dalam cirian kula sebenarnya penting. Nggih. Jadi butuh rekoso. Ini masalah ya. Ten surga niku badhe ngersake napa kemawon, wong gak nyawa sampun dikakaken, kalian akan selalu bahagia tanpa menderita selama-lamanya. Dilengkapi malih dengan Allah, surga yang tadi perjuangan menika wa masakin atau ibadah jannati aden dan tempat-tempat tinggal yang baik di dalam surga aden. Niku Rasulullah mendikaken nggih. Masakin atau ibadah niku istana yang terbuat dari mutiara yang berada di dalam surga. Istana terbuat dari mutiara. Saya bayang betul. Istana terbuat dari mutiara. Bahan bangunan istana surga menika mutiara. Mutiara terbaik menika wonten Taragan Maluku. Sakneker enten lagi ya. Sakneker enten iki niku regane 100 juta mutiara. Nah mereka kebangun istana, lagi itu butuh pintar mutiara. Nah, di dalam istana terdapat 70 tempat tinggal, 70 rumah. Istana, di keraton, penjuru benteng ini wonten 70 griya bangunan. Ikan terbuat saking mutiara berwarna merah. Bayangin mutiara warna merah itu. Indah saya. Lalu pada setiap tempat tinggal terdapat 70 kamar. Saben sak omah niku wonten 70 kamar. Niki gambaran surga. Saged bayangke mboten? Jelas mboten saged. Nggih. Ya wi, ya omah gedene sepira ngoten nggih. Sak omah 70 kamar. Kamaripun nggih terbuat bahan bangunanipun saking jarbajat warna hijau. Mungkin menarik kita klik teng Google itu kita saged ningali warna hijau itu masya Allah warna sing adem sing tenang ngeten niku nuwuhaken raos ayem sakinah mawaddah warahmah. Lajeng saben sak kamar niku terdapat 70 ranjang tempat tidur. Mau yakin itu sakit bayang gitu. Saben sak kamar wonten 70 ranjang, setiap ranjang ada 70 kasur dari berbagai jenis. Niki surga saestu, Pak. Kagem sinten? Kagem keluarga yang saged bangun milih samawa wonten dasar keimanan dengan syariat Allah Subhanahu wa taala pun diperjanjiaken enten niku. Lajeng saben sak kasur niku wonten 70 wanita dari jenis bidadari. Saged bayangin. Insyaallah. Ibu lajeng nang ngantos, aku sampeyan nang endi ngene iki. Ini memang pembahasan berlian. Ada 70 perempuan dari pada setiap kamar ada 70 meja makan. Pada setiap meja makan terdapat 70 jenis makanan. Jadi, insyaallah kita menurut sakit dengan 70 jenis makanan menurut sakit tidak akan dunia ini. Jadi kalau sebatakan 70 jenis makanan ya.
Ini paling tiwul mlebu. Nggih. Sekitar mlebu paling ngoten iki. Kadang wis entekan gitu. Ini sawet mlebu ngoten gitu. Ya geprek gitu. Jadi, lajeng pada setiap kamar, setiap rumah terdapat 70 pelayan laki-laki dan perempuan. Elokipun Allah Tabaraka wa Ta'ala berikan kekuatan pada seorang mukmin dalam satu hari untuk menikmati semua. Menikmati 70 rumah, menikmati 70 kamar, menikmati 70 kasur, menikmati 70 bidadari, menikmati 70 makanan dari 70 meja. Ini kenikmatan di atas kenikmatan ingkang wala ainun ra'at wala udhunun sami'at pun boten saged dibayangke mripat, boten saged dipun rumahaken kanthi tali kan boten saged dipun raosaken kanthi mana sadanipun alam dunya. Ning menika janji wa'dallahi haq. Janjinipun Allah menika balas innallaha la yukhliful mi'ad. Allah boten badhe nyelani janji. Pun jam 09.00 boten jam 08.30 ya. Iki lho iki. Sehingga mereka harus mengiyakan fatihatan fasil mutana rasul. Mula kudune keluarga ku yo monggo berlomba-lomba niki gaya istana niki. Nah sehingga cerminan keluarga kita menika dan kita mendapat keluarga yang paling samawan yang disebut keluarga itu bagi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita wahyu untuk keluarga Rasulullah mungkin dirantikan lalu katanya ini wonten contoh turunanipun sinten keluarganipun para sahabat sahabatipun. Kok nggih ranting halo nggih keluarganipun para tabi'in. Tabi'in kok bahasaken anak-anake para sahabat bahasaken pripun. Kok ya cek kadoan nggih para tabi'in. Mungkin lajeng turunan generasi lajeng. Kan nomor datang generasi tinggal satu. Kalau generasi parti semangatnya orang tidak. Tapi sebagai generasi manusia adalah di masaku, kemudian generasi selanjutnya, kemudian generasi selanjutnya. Jadi sepirangan cerminan kehidupan keluarga terbaik, keluarga paling sempurna. Yang lain dikatakan menurut generasi. Aku telah melihat generasi pertama sekali generasi terbaik umat ini. Seluruh hidupku habiskan usaha mereka demi Allah terhadap hal yang dihalalkan oleh Allah. Mereka lebih zuhud, lebih hati-hati dari apa yang kalian lakukan terhadap hal yang diharamkan oleh Allah. Dari pun keluarga dari para sahabat itu saestu dipun saring saestu. Sing mlebeten omah niku saya daharan, saya unjukan, saya rasukan, saya bisa nopo kemawon dipun pastikaken nilai halal itu. Dipun pastikaken nilai halal itu. Awit menawi wonten perkara kang boten halal mboten griya, mungkin badhe jalane tuwuhipun masalah pun yakin. Lajeng aku melihat mereka mengamalkan ajaran-ajaran yang di dalam Al-Quran dan mengikuti ajaran Nabi-Nya. Terus kesangipun gondelan kalian Quran dan Sunnahipun Rasulullah itu sangat-sangat dipun tekem, dipun paribasanipun dipun cokot saestu kanthi gigi graha. Lajeng mereka tidak pernah memperhatikan kemewahan pakaian, tidak pernah terlalu ambisi terhadap harta atau merintahkan istrinya untuk memasakkan makanan. Bapak-bapak para sahabat itu boten nanti request menu dateng garwanipun, Bu masake iki, Bu masake boten nanti. Sebagian mereka jika masuk ke dalam rumah dan mendapatkan makan di dalamnya, maka ia akan memakannya. Tapi jika tidak mendapatkan, maka ia diam dan tidak menanyakan. Yang enten tidak harap, yang boten enten. Boleh jawab.
Niki lho nggih. Ingkang jalane keluarganipun menika sama menika menika. Nggih. Pramila menawi dipun tuntus pados istri menika bekti dhateng kakung dados makmum saged nanjakaken nafkahipun kakungipun niku pun pas kakung niku mboten nate nuntut. Enten nggih. Ning kok sawangunipun sing kakung ngeki sesasi 500 pendak dina jaluke amis-amisan. Iwaan awet gitu. Niku menganipun garwa yo ora cukup, Pak. Yo ora cukup carane. Akhirnya garwa nyambut kami. Niku mungkin mulai dulu masalah niku mungkin. Iki terus terhadap kemewahan pakaian yang boten begitu. Terus kesan menika dados tunggalipun pilihan boten tuntutan. Dari mana? Kesan menika pilihan paminipun nggih. Awal pernikahan nggih. Kayapun namung kalih yuta paminipun. Motoripun nggih pun sak wonten. HP-nipun nggih pun sing penting sampun lan PS SMS. Niku mungkin bilih gesang menika pilihan. Niku mungkin Allah nambahi rezeki sesasi dados 3 yuta setengah. Niku mungkin pilihan gesangipun tetep boten owah, boten berubah. Niku menawi gesang dados pilihan. Ning benten jalaran tuntutan. Ya pikirnya lagi semenjak penghasilannya ya bos motornya ngene sing bae, HP-nya ngene sing bae, pakaiannya ngene sing bae. Ini begitu mangke keekonomian pun membaik pun mulai saling slogo HP ini nggih Samsung terus motornya nggih Pajero sing udah papat Pajero sing udah loro NMAX niku mungkin akhiripun dadosaken napa boten timbang ya. Ning menawi hidup menika pilihan wis aku mbuh tambah pira tetep pilihan kuwi niku menika nyaman malahan. Menawi wonten keluwihan niku saged sedulurku mbutuhke. Oh bapak ibu perlu dibantu. Wonten niku mungkin saged melarang. Dan menika akhiripun sifat keluarga peridu surga mereka tinggal dikatakan ini mengatakan Allah min sifatil mu'min raghibul akhirah. Min sifatil mu'min raghibul akhirah. Sifat-sifat orang mukmin yang merindukan akhirat. Keluarga ingkang merindukan akhirat. Niku huwa fi wadin wa nasu wadin. Sepidah menika. Dia berbeda dengan manusia pada umumnya. Liripun boten dados menungso ingkang aneh-aneh boten ya. Iki menungso ingkang tampilipun beda boten. Wa biwadin wa nasu biwadin menika tiyang ingkang kagungan pedhingan amal. Keluarga ingkang kagungan pedhingan amal. Sahabat Bilal bin Rabah, pedhingan amal itu apa? Bersuci. Bersuci. Imam Zainal Abidin rahimahullah, pedhingan amal itu apa? Sedekah. Ngantos dipun gambaraken saben dalu meh subuh menika penduduk Madinah menika mesti kaget. Buka lawang ajeng ten masjid, niku ten ngarep lawang pun enten apa? Gandum sak karung. Do mboten ngerti iki janjane sapa to kok. Sedaya sami ten masjid. Oh, ini aku ya enek, oh aku ya enek. Nah, dari pun alikanipun Imam Zainal Abidin menika sedaya menika cicitipun Rasulullah. Niku sedaya piyambakipun sami tembe kraita. Bar dikubur kok subuh-subuh bar ajeng subuh pun mboten panjenengan oleh gandum sak kresek. Tetapi cukup aku orang enek ngono yo ora enek ngono yo ora enek penduduk udah wonten ing masyarakat. Akhirnya pun satu kesimpulan. Oh, berarti yang ngono sak suwene iki sing tindak iki Imam Zainal Abidin. Piyambake dalu menika patroli ning patrolipun ngusungi gandum celana ngeten ngajengipun
para masyarakat penduduk Madinah. Kepentingan apa? Nah, pramila kantor kita kenali wonten ing keluarga kita menika menapa ingkang dados kepentingan amal lan menika ingkang bentenaken kita kalian yang sanes. Wonten yang kepentingan Masya Allah jenenge salat jamaah niku sadurungaken wis pun lenggah ten sok ngajeng. Kepentingan ngaten mboten diambil Pak. Muadzin dugi adzan piyambakipun pun disiki dugi. Kepentingannya beragam. Lajeng kasihipun boten kula waos arepipun mboten malah jiwa nggih cepat mawon. Tunduk patuh bersih hatinya dan cepat ingat kepada Allah. Terus keluarga ingkang gampil diputang-putangkan kalian ayat itu Allah Subhanahu wa taala pun. Lajengipun menganggap remeh segala urusan selain Allah. Terus mulai boten wonten kaitanipun kalian Allah menika dianggap sepele. Sahabat Abu Bakar As-Siddiq nikahaken putranipun Abdullah pun nikahaken kalian Atika. Manten anyar waktu maghrib dipun do gojekan, lumayan isya tetap gojekan. Kundur ing salat isya. Dipun manggi Abdullah tasih nggih napa jenenge manten anyar. Dipun tangan dening sahabat Abu Bakar. Abdullah wis salat isya. Astagfirullahaladzim. Pun isya to, Pak? Malah nek pun isya to. Iki bapak wis mundur. Kok kowe urung salat isya? Apa jalaran bojomu Atikah kuwi mau lali ning ngarsane Allah. Lali marang timbalane Allah. Mula pegat bojomu. Ayo iki. Panten anyar lho, Pak. Jalaran urusanipun Allah menika langkung aja. Lo yakin betul wonten yang sampaikan se ekstrim misalnya bahkan begini. Ini lo jalaran kaitanipun kalian haipun Allah Subhanahu wa taala. Lajengipun antusias terhadap segala hal yang mendekatkan diri kepada Allah, tidak gembira saat mendapatkan dan tidak bersedih saat kehilangan. Itu senang-senang. Entuk ya ora seneng, kowe biasa. Kehilangan diri biasa. Rata-rata itu entuk seneng yang kehilangan. Nama susah. Awet apa nggih? Iki lho awet sedaya sak sanesipun Allah niku dipun anggap. Kehilangan salat subuh jamaah mboten ten masjid niku langkung sedih. Tinimbang kehilangan dit 500 sedih pun kehilangan dit 500.000 kalian kehilangan sholat subuh jamaah saya sedih pun kan biar jawab sedih sholat subuh nyatane orang sholat subuh nggak nangis gitu neng yang sedih kehilangan dit 500 kok ya tenang saya benar. Lajengipun tidak melibatkan diri terhadap hal yang tidak bermanfaat. Terus keterlibatan itu datang perkara dengan bermanfaat itu dan tidak bakal terhadap hartanya, tidak takut hartanya berkurang. Terus umum dermawan. Terus tiang yang dermawan itu tiang ingkang kenikmatannya adalah memberi bukan menerima. Ini dermawan sekali. Ini ketika disampaikan tadi ngapain kalian tiang dermawan itu tiang ingkang nyaosi saderenge itu dipun suwun. Nyaosi saderenge ditembung. Itu tiang dermawan. Ini menawi tiang ingkang boten nate nolak menawi dipun tembungi niku nembe pemberi. Itu wonten pemberi tingkatan yang itu dermawan itu dereng tembung wis ngelungi, dereng ditembungi wis pun ngelungi. Lajeng kenikmatanipun maringi boten nampi. Niku dermawan. Lajengipun bersifat jujur, ifah, isar, tawadhu, santun dan tenang. Jujur, ifah, menjadi kehormatan, isar, tansah, disiakan kepentingan pun yang sanes, tawadhu, santun, lajeng tenang.
tidak suka mencela dan tidak suka bermusuhan dan juga tidak suka menuntut, suka menuntut, dan tidak merasa berjasa kepada orang lain. Fokus dengan urusannya, senantiasa menghargai, memuliakan dosanya, pelit dengan waktunya, dan selalu menjaga lisannya. Terus naik waktu kewarnaan yang kita di bapak mengatur sekapipun, ibu ngatur, putra ngatur, tiang semua ngatur. Itu insyaallah mungkin keluarga ingkang menwasani perindu surga. Mungkin ngatur ini Allah mengatur menawi dari pembantu kelantur sedoso menit. Mungkin bukan merasakan lagi. Mudah-mudahan kalau betul sakit balik akan masalah ini. Dan demikian di sekedhik mudzakarah menika terus dengan memberkahi Allah Subhanahu wa taala ingkang jalari tampil kita menika nyaket dhateng ngarsan Allah Subhanahu wa taala tampil kagem kita nuwuhaken proses ajrih dhateng ngarsan Allah Subhanahu wa taala mugi sawana tampil saking ngarsan Allah Subhanahu wa taala mbok menawi keluarga kita badhe dipun unggahaken kelasipun dening Allah Subhanahu wa taala tampil anggenipun nggarap soal ujian keluarga. Insyaallah dan kirang langkung pun jumeneng terusani akhiri kanthi dengan berdoa subhanallahi wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.